pokoke ono nganti sak ketemune. Ibu ora men ngerti pokoke. Walah Popo, kowe kalian ngerti kaya ora ana ta Popo. Popo. Sampai aku didukani karo ibuku kaya ngene iki. Lan jenenge Popo kowe nang ngendi? Kek menangka aku ora iso bali yen aku urung nemokke sing jenenge Popo kuwi. Aku duwe janji. Yen kira-kira ana sing bantu aku nemokke Popo iki. Yen Putri arep tak gawe dadi sedulurku Sinara Wedi. Yen menawa kakung bakal tak swetani dadi minangka garwa aku. Iki janjiku. Sapa sing iso nemokke Popo iki mau? Maka di dalam penantiannya Ayu bersumpah ketika mencari Popok, jika bertemu dengan perempuan akan dijadikan saudara, tetapi jika yang menemukan Popok adalah laki-laki maka akan dijadikan suami. Mulailah petualangan Ayu bertanya kepada semua orang yang ia temui untuk menanyakan Popok yang hilang. Kemudian Ayu menuju ke sungai tempat semula ia mencuci pakaian. Jaran ning kene saestu ora enek Popok sing keli. Alah napa tenan to, Pak? Popokmu sing keli iki apa? Popok bro. Nggih, minangka kula yen mboten nemokke menika Popok, kula mboten saged wangsul lho, Pak. Coba ngene, kae ana paman sing guyang sapi. Nggih. Tekoko karo paman sing guyang sapi kae ya, Nduk ya. Muga-muga ketemu ya, Nduk. Kono. Man paman sing guyang sapi mriki napa wonten Popok brokoli popoke limaran lanang baruke cengkir gading apa, Nduk? Napa jenengan wau mirsani Popok brokeli, Paman? Popok brokeli. Aku mau kok kene nang kene guyang sapi. Nggih. Ora ngerti lho, Nduk. Napa saestu? Heeh. Coba teko karo sing guyang kebo kae. Heeh, coba. Minangka yen kula mboten nemoni, kula mboten saged wangsul, Paman. Mbok menawa sing guyang kebo kae ngerti ana Popok brokeli. Coba takono-kono. Jumeneng menika. Iya iki. Yang kebo jumeneng nika. Udu iki. Heeh. Man paman sing guyang kabuh mriki napa wonten Popok brokeli popoke limaran godhong lanang baruke cengkir gading kira-kira
Nduk Badhe Cahayu? tanglet menika wau napa jenengan mirsani wonten pok ingkang kele. Walah, dene kowe nganti nangis-nangis kaya ngono kuwi Anjir, piye larae piye? Kula menika wau kan nembe umbah-umbah kathah wonten popok. Lah kula wangsul kok sik jenenge popok niku mboten wonten. Lah minangka kula didukani kalih ibu kula. Lah saniki kula kan madosi Kon goleke kudu ketemu. Kedah kepanggih yen menawi mboten kepanggih kula mboten saged wangsul. Walah ngesakne temen. Ngomong-ngomong kebone dengan lembu ya, Pak. Iki kebone weton cerah foto iki. Langgen. Dadi aku jane ngincere bom-bom sing rada lemuning, bom-bom malah operator ning kono Ketoke? direct keras itu. Ketoke niku nggih Bapak nggih kebone kok yen kopen serius. Iki kebone rada kuru, aku tak sing tak golek apa wedhusku sing rada lemu. Yo, melu Nggih. aku. Sapa Sinten- ngerti ning kono ana sing napa rada enten lemu sing goyang kebone. wedhus Anu wonten wedhuse. mriko? Oh. Man mama sing goyang wedhus inapa wonten popok berokali popoke limaran goten lanang baruke cengkir gading Mama ning kang goyang Ya, Jenapa ditangklat menapa panjenengan wau pirsa wonten popok ing keli. aku mau awit goyang wedhusku sing kuru, nganti wedhusku sing lemu ginuk-ginuk kene, Nduk. Aku ora weruh apa-apa. Kula paman menangka ke popok Kene rada maju kene. Mergane sinyale lemah. Wangsul. Mergane sinyale lemah. Aku iki ora nemokke popok. Kawit mau ki yo ning kali iki enene yo mung kliyang godhong lan kangenan. Napa mungkin lho paman? Paman. Heeh. Lah, iki mergo kowe ra kudu goleki popok nganti ketemu to. Nggih. Nah, kae ana paman sing lagi goyang kudanil. Anjih. Wedhuse ngoten iki wong pakane napa to paman kok Wedhuse lemu wedhuse banget? kuwi umume pakane ya suket ijo-ijoan ngene iki Lah, ya yen to. menik- Sing iki pakane ya bakso, ya some, ya nasi goreng. Oh berarti wedhuse pun versi milenium nggih? Heeh, wis versi milenium. Kae ana paman-paman sing goyang kudanil. Anjir. Ora teko kono ya, Nduk ya. Matur ya Heeh, panggung yang ya, ya. wedhus, Cece. Man paman sing goyang kudanil. Mriki napa wonten popok berokeli. Popoke limaran goten lanang. Baruke cengkir gading kira-kira. Paman ingkang goyang Iya, kudanil. kepiye, Nduk? Badhe tanglet. Kepiye? Napa mriki wau panjenengan pirsa wonten popok ingkang keli wonten mriki lho, Pak. Popok Nggih, warnine werna apa? putih. Putih. Lah minangka kula yen mboten nemokne niku popok kula mboten saged Oh. wangsul ibu kula duka. Oh kok seneni nek ora nemokke kuwi. Nggih. Ngene Nduk, aku mau yo ning kene wit mau Nggih. ora pirsa, ora ngerteni kuwi. Lah kae. Ning dhuwur kae ning nggon anding kali kae ana wanita sakarone mbok menawa ngerti coba cedhak ana nyuwun pirsa karo piyayi sing nang dhuwur kae. Kono. Ketok nembe foto ngene kok. nggih. Ora apa-apa engko sedilok engkas rada anu dendeni Oke. sithik. Ora apa-apa saiki. Napa iki. kinten-kinten beliau niku pirsa nggih popok menika nggih. Cok Malango namanya mencari tahu atau Nggih. siapa Lah, tahu kok paling nggih tanya. ngombahi kali-kaline kan nggih mriki mawon, Cih. Nggon Paman Sus. Paman Sus. Paman Sus yang kene Oh, iki. Cih. Coba nggon Paman Sus kae. Oke, Engko, niku ngene Paman Sus. Dadi sing kok ilang kuwi ya popok. Ya apa meneh? Nggih niku ngomong popok Popok berok beruk niku keli. wau. Oh ngono, Sih. iya. Pokoke kula nyuwun donga mugi-mugi kepanggih nggih panggih. Iya. Minangka niku popok keramat terusne ibu Oh kula. ngono ya. Nggih. Gandeng yo pancen jenenge ngono ki, mbok menawa popok kuwi mau popok minangka pusaka ya ora ngerti. Tegese aja didelok saka popoke, dango kuwi ki yo
ngemu sejarah sing gedhe mula nganti ibumu duka ora entuk bali yen urung ketemu. Lah menika ibu kula niku jan galake. Oh, galak. Nggih. Sakjane nggih cantik ayu ngoten nggih. Oh, ngono. Tapi nggih nika wau Galake ora mekakat. Mekakat padahal nggih pun namung popok sak popok. Kula mboten angsal wangsul Ning nemoni. ngene, mesti aku ya yakin yen to Nggih. iso piyambake iki nesu merga yen kuwi banget-banget ana pigunane kang gedhe. Mula ora mukal yen ibumu nesu duka yayah sinipi paribasane. Pokok kula donga dinonga nggih, Pak. Iya. Mugi-mugi ingkang Pak Sus menika Paman Sus. Nggih. Sing ngagek rame-rame mang coba takoni. Nggih. Heeh. Matur suwun ya, Pak. Iya, heeh. Man paman yang kelinci mriki napa wonten popo berung ngerti beruhe limaran godhon lanang beruhe cengkir gading kirukira monggo. Paman-paman, ingkang goyang kelinci badhe patangklet badhe pirsa. Napa panjenengan wau pirsa popok beruk keli wonten mriki, Papa? Kula mboten priksa, Dek. Mboten pirsa saestu. Inggih, Dek. Padahal niku Pok bener-bener keramat kalih ibu kula. Kula mboten angsal wangsul ning kula dereng nemokne niku Popo. Coba ade tanglet kali sing mbekta niku kamera. Oh ngaten. Berarti Bapak mboten pirsa niki. Mboten saestu, mboten pirsa saestu. Nggih, matur suwun Bapak. Nggih. Man paman sing goyang kancil mriki napa dan popo berokeli popo limaran godhon lanang beruhe cangkir gading kirukira. Piye, Nduk? Badhe tangklet napa panjenengan wau pirsa wonten popok beruk ingkang keri wonten mriki, Paman? Jaremu goyang kancil. Kancil kok semene gedhe niki kancil wonten ngendi? Lah, keng dodoan wau cilik lho, Paman. Kula setase kancil. Lah niki napa apa, Paman? Iki udu kancil. Lah napa? Iki marmut. Hah? Marmut. Marmut. Ngene ya, Nduk. Iki tak Piye, sawang. Paman? Sliramu iki wis takon ning endi-endi Nggih, Paman. amung goleki popok beruk. Nggih, Paman. Wis sing goyang sapi, sing goyang jaran, Goyang- sing goyang bom-bom. Ya toh? Kudanil, kancil, Aku ki ngesakne banget karo sliramu. Nggih, Paman. Kula sampun Apa meneh jare ibumu iki ora gelem nampa mulihmu yen kowe urung nggawa popok. saestu niku, beruk. Paman. Kula Nah, mboten angsal iki ngene. wangsul. Ning mburiku kono kae Nggih. ana paman sing lagi goyang Dracula. Dracula. Heeh. Saestu wonten Dracula dalam bentuk boneka. Oh, Nah, dadi ora ngaten, galak. ngaten, Mula ngaten. kayane mau piyambake iki kaya nemokke apa ora ngerti. Tamu silakan. Nah, tamu silakan. Dadi mbok menawa muga-muga kowe iso nemokke popok beruk karo paman sing goyang Dracula kae, mula tak keparangake kowe tekok rono. Ya Nduk ya. Muga-muga ketemu ya Nduk ya. Matur suwun ya, Paman Ji. Man paman sing goyang Dracula mriki napa wonten popok berokeli popo
Popok Bro ingkang kentling ngoten mriki Paman. Popok Bro. Nggih. Ngene, aku mau pancen nemu ning apa iki apa udu sing arep sing digoleki kowe apa iki apa udu lho? Jadi iki Paman. Popok Bro. Heeh, iya lah. Sak banjure kepiye? Kula mau sampun nazar. Wis prasapa, wis sumpah, wis janji. Sumpah pun janji. Menawi ingkang nemokke Popok Bro menika ingkang putri badhe kula dadosaken saudara Sinorawedi, sedulur Sinorawedi ngono. Sinorawedi. Menawi ingkang menemokne kakung menika badhe kula dadosaken. Dadoske apa? Mboten penak kula nika aja ngandika le. Ora kok dadi apa to? Mboten sakecu kula lho. Pripun to? Hadirin sekalian, di awal Ayu telah bersumpah siapapun yang menemukan Popok Bro jika wanita akan dijadikan saudara, jika laki-laki akan dijadikan suami. Maka pada saat ini yang menemukan adalah seorang laki, maka sesuai dengan ikrar atau janji dan sumpah yang diucapkan oleh Ayu, saat itu pula Ayu kemudian menjadi istri dari seorang paman yang sedang ada di sungai. Ketahuilah hadirin sekalian bahwa sebenarnya Ayu yang tadinya adalah seorang anak dari Mbok Rondo Dadapan sesungguhnya adalah Putri Galuh Condro Kirono, dan yang sedang ada di sungai menemukan Popok Bro adalah Raden Panji Inu Kertapati. Maka berdua kemudian memadu asmara dan kemudian hidup bersama, dan itu melambangkan semoga kedua mempelai nantinya akan hidup rukun selamanya menjadi keluarga yang barokah, sakinah, mawadah dan rohmah. Dan demikianlah keduanya kemudian memadu kasih melalui tembang-tembang yang akan dilantunkan. Manismu angu Diajeng Galuh Condro Kirana. Wonten dawuh Kakang Mas. Pancen Gusti ngeparengake yen to sliramu dadi anake wong desa Mbok Rondo Dadapan. Aku dhewe minangka dadi among tani malah mergo mau pancen sarana ketemune aku kelawan sliramu kaya dene Mas Wahyu kalawan garwane. Ajeng Kakang Mas. Apa kang
aku marang sliramu ora kena ginambarake sawis sawetara suwene udakara 2 taun ora bakal pasatemon marang sliramu. Aja Kakang Mas. Tertemtu tak mesti aku bakal mampir marang atimu awet aku tresno marang sliramu Diajeng. Ijeh Kakang Mas kula tenggo terapan jenengan mereka Kakang Mas. Lumampah tanpa Suara soleh kemarang suara ning jolo percaya marang pun Kakang Diajeng Galuh Candra kira yen pun Kakang ora bakal duwe bojo loro amung siji ya sliramu cukup Anjeh Kakang kanggo Mas. aku temah pun Kakang prasapa ora ana wanita liya sing bakal sun tresnani kaya dene sumpahe Mas Danis Wahyu Susanto mung bakal ngresnani marang Mbak Elsi Rahmi Puri padha aku mung tresna marang sliramu Galuh Candra Kirana. Matur suwun Kakang Mas. Gandeng suwe ayo kundur sowan marang Mbok Rondo dadapan. Monggo Kakang Mas. Ayo. Hadirin Bapak Ibu sekelumit fragmen nggih menggambarkan orang yang saling mencinta karena memang begitu besar rasa cintanya terpisah tempat bahkan sampai bertahun-tahun namun pada akhirnya akan kembali menjadi suami istri. Kalau jodoh bakal kemana?